Aduh. Assalamualaikum. Iya, assalamualaikum Wilujeng Dalu. Wah iya, waalaikumsalam Wilujeng Dalu nggih. Sok dibenahi mboten Wilujeng Dalu ning Sugeng Dalu. Oh nggih. Nggih. Mergo lek Wilujeng ki krama, ning lek Sugeng ki krama inggil. Nggih. Nah, nedhi kuwi krama, lek dahar kuwi krama inggil. Jadi yen wilujeng ki krama, yen inggil kepengin menghormati orang yang lebih tua niku sugeng. Dudu sugeng palikmu lho ya. Ya. Namanya siapa? Namine sinten, Nduk? Lintang Kairo. Lintang Kairo. Kok apik men to jenengmu? Apa lahirmu ning Kairo kono mbiyen? Mboten. Apa? Nggih teng mriki. Lho, ning Balai Desa kene. Mboten. Oh, lah dene ning kene lah ngendi? Nggih teng Indonesia mriki Karangdinaya. Karangdinaya. Nggih. Karangdinaya ngendi, Bu? Pare, Kediri. Oh, sampeyan daleme Kediri to. Nggih. Oh, karo Semampir ngendine? Alah. Karangdinaya genah nggih. Kelas pinten, Bu? Kelas pinten? Kelas kawan. Sekawan SD nggih. Nggih, SD. Kok ya pinter men sampean kok ya wis sopan tur ya ngangge basa kok ya wis jangkep kaya ngono wis luwes kaya ngono. Pake dalang pengrawit. Mboten. Lho, lah ibuke Waranggana. Mboten. Lah apa tukang derep? Mboten. Le ayahe niku sadian ayam. Ayahe. Nggih. Nduk, ayahmu nanti sadian ayam. Nggih. Lah mamamu nanti, mama lagi ngeblok. Mboten. Lek mamah niku penjahit. Penjahit. Nggih. Penjahit apa khusus wanita apa umum? Umum. Umum. Nggih. Gawe beskap ngeten iki nggih saged njahit beskap. Mboten ngertos kula. Lek ndamel kebaya saged. Bayak saged. Nggih. Lah iki sing mangagem niki gawean ibu. Nggih. Jaitane ibu. Nggih. Iya apik kaya apik. Pinter. Enek anak iso masarke ibuke lek penjahit ini luar biasa loh. Dadi karo iklan dheke. Nggih. Terus sing ngajari nembang sapa, Bu? Ayah kalih nibu. Ayah karo ibu. Nggih, tapi sakniki panggih Ki Gedhog Siswantara. Oh, Pak Dalang Siswantara. Oh, nggih, luar biasa. Niki lak benjing malam Minggu, ya toh. Upamane terus malam Senin, malam Selasa, hari masuk sekolah ngoten niku jenengan nggih tetep gelem nyinden. Nggih. Lho. Lah isuk saged mlebu sekolah? Mboten ngantuk? Mboten. Datang sekolah bubuk? Mboten. Mboten nggih tetep mboten sare. Nggih. Tetep belajar seperti yang lain gitu. Nggih. Oh, luar biasa. Duh, elok tenan. Kok iso kok. Lah anakku kuwi anggere melu wayangan bapake no isu ora gelem sekolah ya ayo. Digugah malah ngidoni aku. Ora nggih. Ya apik ya, Nduk. Iki nganti gara-gara apa mau limbukan? Limbukan mawon. Oh, limbukan mawon. Nggih. Nggih, lek nganti gara-gara pripun tambah biaya nggih. Ngantuk. Nggih, soalnya ndek wingi nggih tanggapan. Oh, pamer. Wah, peh laris e pamer. Mboten. Mboten nggih. Oh, tegese mengatakan apa adanya, men mboten kesel wong dingi ya tanggapan. Nggih. Sesuk ya tanggapan neh no. Mboten ngertos kula. Loh, lah sing ngerti sinten ayahe? Benjing libur deh. Oh, libur, Nggih. kosong. Nggih. Kosong tenan. Nggih. Weh, kosong Bu Gesi lek ngono sesuk anu mae, apa iki jenenge wis mboten sateng omah, nggih. Melu Bu Gesi, nggih. Teng pundi? Teng pundi? Sik tak golekne job dhisik tadi. Aku yo urung cetha sesuk. Nggih. SD-ne pundi, Bu? SD-ne? SDN Kepung 2. Kepung 2 nggih. Nggih, Karangdinaya. Oh nggih. Kula jane pun anu ngertos jenengan nate mireng teng YouTube barang nate ningali ning panggih nembe niki nggih. Nggih. Kalih Mbah Sukron pun nate to? Sampun. Kalih Mas Kangko? Sampun. Nggih, pengalamanmu luar biasa. Iya. Saniki badhe nembang napa, Cahayu? Kelinci ucul mawon. Kelinci ucul. Nggih. Oh, ning dalem duwe kelinci to? Nggih. Oh, duwe kelinci. Oh. Tapi sampun ucul, Kak. Sampun ucul. Oh, sami ucul. Ilang
Ilang. Terus akhirnya awakmu nangis, kelinci kucel. Ngono. Heeh. Kelinci kucel. Dibawani ya, Nduk ya? Nggih. Nggih. Niki sing nomor kalih niki sinten asmane? Bu Kesi. Pun nate ngertos. Sampun. Swantene pripun? Sae. Sae ta? Nggih. Sae napa awon? Sae. Sae niku bojone Aak niki, nggih. Ayo. Aak ora. Ayo. Ya. Monggo diaturaken. Jan nyenengke. Ya. Oneno. Edan, Nduk, luar biasa suaramu edan tenan wis. Elok. Edan iki tegese ora kok kula ngelokne jenengan gila niku mboten. Ning kedanan karo suarane jenengan. Dadi upamane suarane apik ngene munggah nggawa tas niku memper mawon. Nggih to. Jagani upamane Pak Lurah nyawer, Pak Rasio nyawer, Bu Kesi nyawer, kan perlu wadah yang besar nggih to. Apik tenan, Nduk. Duh. Dan terus Nduk. Madura. Pasnya. Era umum. Ora apa-apa to tase nang kene. Mboten napa-napa. Ora tak jupuk isine. Paling ora enek apa-apane, ho to? Nggih. Lah nggih. Wis to, aman-aman. Nana ngalor Waduh. Jan trondolo tenan iki cah iki. Wis. Top. Tepuk tangan para penonton. Bu Kesi. Dompete Aak, dompetku. Aja kok gawa terus lah aku ora iso piye-piye no nek gawa terus. Sembah nuwun, Pak De. Waduh, Mas Eno Nugroho rawuh. Nduk. Kene. Ya. Tak lebokne kono, aja kok buka 3 dina, ya. Nggih. Nggih, luar biasa. Yo. Sampean ekspresine wis entuk, tegese teknis memegang mic iki
wis jan apik tenan, wis digarap. Sok-sok lak ana ta wong nyekel miki upamane anu kuwi malah di upamane iki mik. Sampeyan lak ngene to. Apik tur posisine agak ke bawah. Pamrih napa disoting nggen pasuryan muka tetep kelihatan. Sok-sok nek sinden sing nang kene malah nutupi ngono kuwi. Enak-enak anggere sinden tuwek nyekel malah ngene iki. Wis kiwir-kiwir ngene iki. Bener, Nduk, ngono kuwi bener. Apik, Nduk. Nggih. Ya, heeh. Tur bocahe lembut lho Bu Kesi, lembut tenan, keibuan. Bejane sampean sing entuk sampean sok, ya. Ning sampean aja mikir kuwi sik nggih. Sekolah sing pinter nggih. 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 Ya, dibacutne Cahayu, nggih. Ya. Nduk. Le ngaturi jenengan pripun? Lintang Kairo apa lin apa tang apa piye? Lintang. Lintang ngono ya. Nggih. Sampeyan sing ngajari sapa? Lek suaramu wis Bapak Cahya ora komentar apik banget. Ning kok ya iso berekspresi sampeyan mlaku rene, mlaku rono. Apike kaya ngono. Mongko Mbak Tuti iki lho nate mbok karo mlaku-mlakune bablas ning pawon dheke. Iya. Sampeyan kok iso kaya ngono ter ya luwes pantese kaya ngono. Lah iya to. Ngeloke nggih. Nggih, pun to beres mangke. Bukesi urusane engko bar iki. Ya, Nduk. Dindangdutne kersa engko bar iki. Nggih. Purun. Nggih, purun. Mangke nggih egolan ngoten. Nggih. Nggih. Ning alus wae ya. Nggih. Aja ngebor rasah, sampean ra pantes ngebor. Nggih. Sithik-sithik wae digowak ngiwa nengen sret ngono wis top. Ngoten nggih? Nggih. Ya, bacetna, Bu. Ya. Lah jebul Lintang Kairo dari Kediri. Hebat, Jos, Duk. Top. Ayo mbuh neh, ya. Ayo mbuh neh, ya. Nggih, matur suwun. Susuk 98. Nyo neh. 7.000 ya. Heeh. Sik sampean ampun lenggah sik tetep nang kono. Aku tak nyuwun komentare Bu Kesi nggih. Sampean men diparingi masukan Bu Kesi, apresiasi apike kepiye ngoten kan penting niku. Ora bayar ora apa-apa ya. Nggih. Ya Bu Kesi. Iki. Wah, saestu Pak Dalang. Dalu menika dalu ingkang spesial Bapak-bapak Ibu-ibu. Awit menapa panjenengan sedaya saged mresani lan dipun suguhi kepinteran lan kecerdasanipun lare alit ingkang tasih umur pira, Nduk? 7 tahun ya. Papat ya 9 tahun. 9 tahun. 9 tahun kelas sekawan SD. Menika sampun gadah kepinteran babakan tarik swara ingkang luar biasa sae sanget. Menika menawi dipun tingali saking teknikipun Bapak-bapak Ibu-ibu, laras pelok pathet barang menika inggil sanget.
Menika menawi mboten lare ingkang cerdas, lare ingkang berbakat, mboten mungkin saged mencapai nada-nada ingkang tinggi menika. Pramila Dek Lintang, Kairo, sampean pun pinter pun sae. Bu Kesi nyuwun sampean sing sregep le sinau nyinden ya, Nduk. Mergo apa? Dadi sinden kuwi kajen. Dadi sinden kuwi bakal terhormat lan iso ngangkat derajat wong tuamu, Nduk. Mergo apa? Dadi pesinden kuwi cucuk kurep timbangane derep. Tenan, Nduk. Saiki ngerti derep? Derep ngerti? Ceklen, Nduk. Ceklen. Derep. Mboten. Derep kuwi contonono to, Kes, piye derep? Ngeten Bapak-bapak Ibu-ibu. Dados menawi dadi sinden ngeten iki minimal sewengi ngeten iki nggih mboten bono 600.000 700.000. Lah sakniki lek derep napa angsal sewengi 700.000. Lah sak pedote boyoke no kuwi. Derep kuwi ya ning sawah ngasak ngono kuwi karo kuwi lho. Nganu pari, ngerit pari kuwi derep jenenge ya. Ngono nah. Sing derep non. Ro Kairo. Lah sampean milih derep apa nyinden? Nyinden mawon. Nyinden ya, aja derep eman-eman suaramu. Lah nganti kenan walang sangit gulumu eman-eman ning sawah. Heeh. Ada lagi Bu Kesi? Nggih, kagem tiyang sepuhipun Dik Lintang Kairo nyuwun putranipun dipun bimbing secara terus-menerus lan mangke menawi sampun SD terus lulus sekolah wonten SMP. Kula suwun nglajengaken sekolah wonten ing Solo, wonten SMKI Negeri Surakarta utawi SMK Negeri 8. Nah, sak sampunipun SMK 8, mengko kuliah nang isi Solo ya, Nduk. Ning kok Bu Kesi wis selak tuwek, ora ngerti sampean. Ya muga-muga sik menawi. Yo ora to Bu Kesi, sampean pomo sepuh kan mesti tulungsungi, dadi ini kan balik nom neh. Kaya ula ae ora. Nggih, luar biasa. Boten nggih, Bu. Nggih. Sik Nduk Lintang, pake asmane sinten? Bapak, ayah. Muhammad Kusnun. Muhammad Kusnan. Kusnun, oh iya. Lek Kusnan iki tukang njaluki rokok nggenku kono. Muhammad Kusnun. Ibu asmane? Kristinawati. Sampean kudu tetep bekti marang ayah karo ibu, nggih. Sebabe napa? Sampean iso kaya ngene iki mergo dungane bapak karo ibu le bimbing karo sampean. Nggih to. Jajal pamane Pak Kusnun karo ibu ora ana, sampean ya mesti ora ana. Ya to. Nggih to. Nadyan sing menciptakan jenengan Gusti Allah ning lantaran lak Pak Kusnun karo ibu. Nggih. Dadi lentuk saweran wau engko langsung dikekne ibune ya. Ben tinggi lebon panti ya. Nah iya, luar biasa. Tak selami sik sitok engko bar iki nembang neh nggih, jenengan istirahat sekedap nggih. Nggih, luar biasa. Gelungane ora abot to Nduk semono. Mboten nggih. Nggih, elok luar biasa. Ana layang. Tur iki wigati. Mbak Kesi. Menika saking Ibu Rasya nyuwun lagu ali-ali. Sukses selalu Bu Kesi. Nggih, Ibu Rasya. Nggih, Ibu sembah nuwun. Ya, maringi bebungah. 100.000. Ya. Langsung tak lempar neng Kairo. Ya. Aku iki anggere nek bocah ngene iki pah tenan, Nduk. Duweke brol tenan. Nggih, matur suwun. Iya, pada-pada ya, Nduk. Nduk, Kairo. Lah sampean diparingi duit akeh karo Pak Dalang. Lah sampean ndongakne apa karo Pak Dalang, Nduk? Ning aja ndongakne rabi bojo meneh lho ya. Cah cilik jajare kaya ngono ora. Ora pareng ngono kuwi. Iso ora ndongakne Pak Dalang iki ya. Ndongakne. Bahasa Indonesia mawon. Oh boleh, Allah berbagai bahasa bisa memahami. Nggih. Amin. Ayo apa? Semoga panjenengan tanggapane laris. Amin ya rabbal alamin. Umur panjang. Amin. Nggih. Nggih apa? Nggih, amin. Amin. Terus. Nggih. Ayem tentrem kalih keluargane. Amin ya rabbal alamin. Bu Kesi mboten meteng melih ngoten nggih. Nggih. Pinter amin. Dongane Dongane bocah iki mandi lho, mergo iki tulus ngibarate kertas isik putih ngono. Nggih. Ya. Bu Kesi sing dipundhut karo Bu Rasya. Ali-ali nggih. Wah, kula jan dalu menika bombong sanget. Bapak kula
ibu kula saking Surabaya tebih-tebih rawuh wonten Kedung Amba mriki namung badhe mbuktekne putrane sing lawas banget dangu mboten kepanggih nggih Pak kalih Ibu. Tasik kamutan kalih kula nggih Pak Rasya. Nggih. Menapa tamtu tindak wonten wingking? Oh nggih, salam hormat kula. Nggih. Kula kintune tembang ali-ali, Pak. Nggih. Kalian nyuwun pangestu Pak Lurah Haryono, Pak Lurah Dungombo, Bu Kesi. Nggih. Nyuwun panjurungipun para warga masyarakat bilih taun ngajeng badhe macung melih dados lurah wonten Kedung Amba. Wah, syukur alhamdulillah, Pak Lurah, Pak Lurah. Nggih, mekaten. Ya. Saniki Sesuk ya bubar ya enek kowe iki ora. Nduk Kairo digatekne ya, beges nembang, engko dicontoh ya. Terus nggih golek dhuwit ya. Alah niki pun tuwek, anake pun papat dadi nggih pun beda. Ora apa-apa, tetep hebat, tetep. Jeneng kula Nek upamane Bu Kesi kepengin kaya lintang ora apa-apa lho, terus jumeneng mlaku-mlaku ngalor ngidul ora apa-apa lho. Nah iya. Ayo. Ayo. Engko tak sawer kok. Wah, iki lek kula ngadeg niku sing kesenengan wong tuwek-tuwek sepuh sing lanang-lanang teng mriki lho. Mergane napa sami mlongo ngoten kelek ngerti kula ya ampun. Dah aku isin bokongku wis gedhen. Mengke mawon ngadege lek teng kamar ngedekne bojo kula, Pak. Kowe ngomong ora. Bu Kesi nuruti sik. Mong ora dosa. Engko lho. Ora dosa. Iya. Wis timbang aku rono tak dekne lho malan. Ayo, ndarono. Pripun para pamriksa setuju nggih? Oh. Wah, banter iki. Ya Allah, jeles aku ngadeg dik nyapo jawane. Aku ngono ki ya wis kaya ngene iki lho, Pak. Bu Kesi, ketela pohong kuwi godhong iso gawe lega. Ya. Padha-padha menungso kok ora iso gawe lega ki piye? Ngadeg tak lho ya, aku sing linggo meneh lho ya. Iya, wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya tak. Ayo sayang, ora apa-apa sayang, ayo. Ora sayang. Senengane bojone diurak wong akeh. Loh. Diorakan iki lak mergo seneng nggih, Pak nggih. Loh, kuwi lho. Ayo, please Bu Kesi, please. Iya. Sepati no. Ya wis, tutuk. Tulung tak gendelep. Lagi apa wae iki mau Sri Tanjung? Nuwun inggih Kakang Mas. Kula nembe masak wonten wingking badhe caos dedadharan dumateng panjenengan Kang Mas Patih Sida Beksa. Aku marem kowe tansah leladi marang pun Kakang. Saben-saben aku kepengin ngombe wedang susu mesti kok lerke. Kakang Mas, napa ingkang panjenengan kersakaken tertamtu kula bakal ladi dumateng paduka Kang Mas. Iso aku iso tadar. Iso. Apik nek dapuk seminten edan kuwi jan mesti. Sampun nggih, iki kan pun minangkani panjenengan sedaya kula pun ngadeg. Oh anune no, sak bawane no. Ayo. Lah sampeyan ora nyawer panggah bengak-bengok eta, Pak? Lah remen kok ya. Gelani aja lali. Wah, bareng bojoku ngadeg iki bodine iso ngowe.
Ya aku ndelik nang kene no. Ora apik Bu Kesi, apik tenan. Wah aku isin aku gak ngadeg. Ora. Terus saiki awakku wis meledak. Saestu priyayi nganjuk sampun prisa. Rumiyin nalika kula tasik prawan dereng dirabi kalih Mas Cahyo awak kula tasik langsing alit banget. Sakmenika nyuwun sewu pun manak papat niku pun bedah. Cocok banget semprotane niki. Weh. Saestu. Nek kaya tandurane disemprot ora. Yo. Mlaku ngewa Bu. Nah. Niki. Bablas medun terus isa-isa. Kula. Tukang syuting aja disuting wetengku lho ya. Ora, lek nyuting weteng tak bacoke. Aja dianggep Parasio, Ibu, kapan lho nimbali bojo kula ndalang, Pak? Nggih. Mangke lho, nggih. Ngono dadak dipasarne aku izin lho Bu ngono. Ya no bojone dipasarke. Yen perlu lek sepi tanggapan aku ya nyangking eblek tak kalungke to. Dalang. Dalang, guyangan. Iya. Lah dalah sego pecel metu. Pak, kula tasik nembang lho Pak kok njenengan selani sego to Pak. Mbok ngenteni kula rampung riyin. Lah iki malah ngurmati jenengan kok ya. Matur nuwun. Nggih. Ya. Tak delak. Tanah sanggun deli yen dadi lara sedih rinten dalu ketoken Mas Cahyo. Dina ketemu ketok-ketokan biasa. Alah saiki rame laris tanggapan angger mlebu kamar turu dhek mungker madhep ngalor. Aku ya madhep ngidul. Lah iya, terus geden-gedenan tut. Ning sampean ya aja ngono Pak aku watuk. Ngono lemuni jare Bu Kesi, lah cek urip. Ketokan Mas Cahyo. Makasih. Lah iya aku wis ra iso ra entuk nyinden melok dalang-dalang liya. Dipingit karo dhek ternyata. Ah iya ya maneman no. Iya nganti katut tukang son kok diloko ae. Nganti besok kapan bakal bali yen bali badha
lingguh ya. Lingguh. Iya. Lah malah iki ngen langgame kok lungguh piye to? Ya malah iki. Apa? Nggih, ora apa-apa. Maos ora apa-apa. Yo. Ngagemu ali-aliku pamriye aja lali marang aku nadyan kula boten melu besuke ngelingono lelabeku Matur nuwun Bu Kesi. Sami-sami. Adatipun Piyayi Nganjuk nggih sampun prisa ten pundi-pundi jenengan mboten nate jumeneng. Ning ini adalah malam spesial untuk Kedung Ombo. Tepuk tangan untuk Bu Kesi. Ya. Luar biasa. Kok Mbak Dora kok senyum? Ya, kelihatannya pengen berdiri juga. Enggak, iya. Nduk Kairo. Sampean pengen daharse apa nembang? Nembang mawon. Nembang mawon. Nggih. Sego karo nembang milih ndi? Nembang. Nembang nggih. Oh Nggih. nggih. Ning bar niki maem mboten napa-napa. Nggih. Nembang napa melih dijingkas engko bar iki sampean bar limbukan kena kondur istirahat. Impenku mawon. Impenku. Nggih. Enten bawane mboten? Mboten. Mboten ning jumeneng nggih. Nggih. Oh nggih. Lek sing rada anu Nduk, rada hot ngono apa Nduk? Rada seger pamane ana ndangdute ngono apa? Mujiwat. Mujiwat. Sanese aku pengen ngerti sampean iso apa wae. Mau apa mau? Mau linci ucul. Linci ucul terus impenku, mujiwat, napa melih? Ular kambang. Ular kambang, heeh. Batik glinding. Wah, klasik kabeh iki. Apa neh? Sinuman kandhek. Walah, lah klasik kabeh. Apa tragedi Tali Kotang ngono? Nah. Mboten nggih. Mboten. Napa melih? Ngimpi. Ngimpi, napa melih? Pangkurinasa. Pangkurinasa, apa melih? Kadung tresno. Kadung tresno, napa melih? Melati rinunce. Wala klasik kabeh elok men bocah iki nggih. Luar biasa. Pangkurinasa nggih. Nggih. Pangkurinasa nggih. Jumeneng nggih. Nggih, nggih. Mun kuwatir niki tasih kula beto dompete. Nggih, wis to. Ben aku anggere seneng ngene mulih ra nggo dhuwit ra masalah. Nggih, wis tenan.
bocah. Diselingi Mbak Diajeng nggih. Nggih, ya Jeng. Tutupno sithik iki gentenan. Jumeneng ayo bukese berdiri kok. Ayo, ngene. Tak bijine. Lah si lintang iki mau cara dibiji ya 90. Ayo. Ya Jeng, tak biji. Iki ya sik anu ya sik paut iki. Ayo. Yen wis rena Hup, yo lintang. Enggal ratri Diajeng. kang kadelu Awas, andeu hati-hati lintang. mung sliramu tanolia tak tresnani lahir Hup, batine bareng. Yo, jiro lu. Diajeng ya bisa menyesuaikan diri karo cah cilik. Pinter. Jeng, amen biyen sak Dik Lintang kelas 4 nih ya wis iso nyinden ini. dereng Urung iso? dereng blas Oh, kowe paling senengmu sik dolanan kae lho. dakon niku lho Pak Ora, lek kowe mesti omahmu lek jedeg segara to. Nggih. Wedi kok unduk-unduk, kok sikut terus kok uyuwi mesti. lho Terus kok bunderi bandemne kancamu pok ngono. lho jenengan anak pirsa berarti jenengan nate Nah, aku kulino ngono kuwi. Ora mau gawe gunung tak nggih nulis barang biyen aku ngono kuwi. Ngono kuwi. Kesi ngono kuwi. Lah iya. Lah iya. Panen cilikan biyen ya dolanane kaya ngono kuwi ya. Ya bacane apa? langgame kadung tresna mawon Kadung tresna wau sampun. Memanik saged memanik. saged Nah, memanik engko duet karo Mbak Diajeng setiap sagongan ganti, ngono ya. Nggih, ya. Yo, wiwitana Mbak Lintang Kairo. Mbak Lintang Kairo, ayo. mung sliramu Bareng. Yo, yo Jeng. Yo Lintang. Lembean. Oh. Ayo no. Nah. Aku
Yuk. Garet mendung. Amre Om. Kasih Mbak Lintang Kairo karo Mbak Lintang Bladu. Oh, Lintang Bladu Mbak anu Diajeng Chandra Mulya. Nggih. Ngono, Nduk. Nggih, nggih. Sampeyan tanggal 5 apa jeng? Apa? Heh? Kula kok mboten. Oh, rene. Rene. Aku iki kudu adil. Rene. Disalurke mawon. Hah? Disalurke mawon. Oh, iya apa napa duwe. Ampun isin mangke mawon nek pun mantuk. Iki kekno Mbak Diajeng. Mbak Diajeng nggih. Nggih. Nggih, Pak. Iki jeng aku iki. Makasih. Piro jeng? 5.000. Matur nuwun lho Pak, jenengan sia-sia kali kula. Ora sia-sia 5.000 ya dhuwit. Sing 5.000 kuwi 100 asine. Sing 5.000 kuwi dhuwit, sing 95 kuwi donga untuk kesuksesanmu. Matur nuwun. Ayo. Heeh, ayo. Lah sing 95 pengen dhuwit apa donga? Donga sak duwike. Wo, lah kowe ngeragas lek kowe jenenge. Ayo to. Terima kasih. Nggih. Mangke pinanggih melih tanggal 5 Oktober mundi dawuhipun Pak Lurah Tanjung Anom. 5 Oktober. Tanjung Anom Nganjuk. Mangke sing rawuh genti Mbak anu Nduk. Sapa jenenge? Niken Salindri. Nah, senior jenengan to iki? Nggih. Nggih. Jenengan tanggal 5 niku tanggapan mboten? Mboten. Mboten tenan. Nggih. Rawuh ya. Nggih. Piro biayane? Biasane. Sak paring-paringe. Sak paring-paring ya. Nggih. Oh iya. Bu Kesi oke to? Ora masalah to? Oh iya, siap. Positif ya, Nduk. Aturno Bapak ya. Nggih.
Positif tanggal 5 Oktober, nggih. Nggih, tenan luar biasa. Dadi DP-ne iki mung tak nehne sampean lho ya, iki mau. Ora gojek. Matur nuwun, Nduk, welinge Pak Cahyo tetep sregep sinau, sregep sekolah, bekti karo wong tuwa, ora lali karo agama, tetep bersyukur kepada Gusti Allah. Ngoten nggih? Nggih, luar biasa. Ya. Ayo saiki genti mbacutne geraning